Petruk. Nun. Kurang gede. Petruk. Ah meniroke kok ya dicacat lho. Petruk. Wonten dawuh. Wis suwanut liteng kakangku. Nggih. Kondo nek Gatotkaca lara. Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ora ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petruk. Padha. Hahaha cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung Bagong. Bubarke.